Alhamdulillah. Niki saking niku nggih kitab Ihya juz kalih. Nggih, juz kalih nak cetakan DKI niku halamannya kados kalau cetakan kitab Darul Kutub ini kan halaman 536 ya. Nah, cetakan Toha Putra niku 108. Yang jelas juz kalih dari Kitabul Halal wal Haram. Dari Kitabul Halal wal Haram. Derek sub baben, bagian baben itu al-manatusani atau al-masarusani asyubhat nih, sing ikhtilatus syubhat. Bon kula waca ngene iki dados kitab halal haram niku kitab Ihya. Dados Ihya itu dibagi beberapa kitab, ada kitabul ibadat, terus wonten kitabul muamalat, terus wonten bakas kitabul halal apa? Wal haram. Dan niki perlu kula sampaikan teng jenengan, termasuk makalah ini kula tasihaken ketika kula teng Raudhah, kula teng Mekah. Makalah ini kula gawa ngalor ngidul sampai kula golek alamat bahwa bener-bener Allah ridho kalian makalah niki. Gini iki dikarang oleh Imam Ghazali yang siapapun tahu beliau itu hujjatul Islam. Termasuk yang diterkenalkan, bukan terkenal, punya diterkenalkan kitab Ihya jarene kitab tasawuf. Itu salah besar. Sebenarnya di Ihya itu banyak fikih. Tasawuf itu hanya bagian kecil. Nah, termasuk di sini dibicarakan betapa bahayanya fatwa zuhud yang berlebihan sehingga orang hanya dianjurkan punya kifayata yaumin biyaumin. Sementing iso mangan cukup sedina. Kalau baleni mana iki? Pokoke kula suwun iki ora urusan tersinggung-tersinggungan, tapi niki li'ilai kalimatillah. Beliau mengkritik fatwa zuhud yang berlebihan, saya ulang lagi yang berlebihan. Yang menyarankan umat Islam itu punya hanya kifayata yaumin biyaumin. Yang penting cukup dimakan apa? Sehari. Terus beliau mengkritik kalau fatwa itu benar, niku summayu adi dzalika, mungkin kula waca urut ini, kula waca ini sebagian. Kalau fatwa itu Anda dengar dan Anda ikuti, summayu adi dzalika ila suqutil haji wa zakat wal kafara al maliyah wa kulli ibadatin nitat bil ghina anin nas. Idza asbahan nasu la yamlikuna ila qadra hajatihim. Kata Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil qubhi. Fatwa itu buruk sekali. Hanya kalau orang itu zuhud berlebihan, kemudian orientasinya hanya punya makan besok, nanti akan menggugurkan kewajiban-kewajiban yang mujma' alaih syar'an, yaitu kewajiban haji dan zakat. Karena orang bisa haji tentu harus punya uang 25 juta lah untuk daftar awal. Zakat harus punya uang satu nisab yang kisarannya sekitar 33 juta. Kalau emas 400.000 ya sekitar berapa? 33 juta. Karena zakat emas atau zakat tijaroh itu sama dengan 84 gram. Pinten? 84 gram. Itu kalau 1 gram itu 400.000 itu kenanya 33 sekian apa? Juta. Nah itu ketika Imam Ghazali, nanti kalau nggak percaya dicari sendiri. Kalau fatwa zuhud ini berlebihan, umat Islam hanya punya kifayata yaumin biyaumin, hanya cukup untuk sehari. Nanti itu yu'addi dzalika ila suqutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Tapi itu sebetulnya fatwa itu masih belum ngeri, menurut saya masih biasa. Ngerinya lagi terus kita menjadi lemah, yang kuat itu orang kafir. Makanya itu Imam Ghazali terus fatwa. Lucu neng kok maling mbek koruptor mbek wong fasik ku duwe akeh. Sing wong saleh gara-gara zuhud kere kabeh. Nanti terjadi syaukatul fusak ala solihin, terjadi kekuasaan orang fasik, orang soleh. Akhirnya kadang wong sholat buruh wong ra sholat. Sing ekstrim muslim buruh non muslim. Sing rada ora ekstrim wong sholat buruh wong ora sholat. Jadi ini saya fatwakan secara terbuka, ini bulan Muharram ya, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ini musim, jadi bulan suci itu mulai Dzulqa'dah. Nah terus kalau Anda misalnya janggal, bagaimana dengan riwayat-riwayat hadis yang Nabi hanya supaya orang hanya konsentrasi cukup sehari? Itu masalah syukur. Jadi untuk kita syukur, sepenting somangan sesuk wis syukur. Di luar itu uang kita kasihkan Ka'bah atau kita kasihkan zakat. Kula lah nggih ngoten, kula perasaan kula nganti sakniki nggih ngoten, kerja di dhuwit 20.000 nggih seneng, berarti sesuk cek mangan. Tapi saya punya orientasi لإعلاء كلمة الله. Bahwa agama Allah itu harus mulia, termasuk secara fisik agama Allah itu yang bawa kita. Sehingga secara lahir kalau kita yang jatuh, ya agama ini dianggap jatuh. Jadi Imam Ghazali ngeritik nih bahwa في غاية القبح, kata fatwa itu sangat buruk, غاية itu klimak-klimak dari keburukan. Jadi ini kalau waca sampean kudu yakin, nak menawa baru kayak yakin terus melarati ra berlanjut ngono, sing ngono ae, sing angel temen. Nerangno sampean gak dikek harapan, wis mau tegang tok. Kadung elek uteke, dadi pikirane iku nak rantuk satu ora. Tapi ini hukum. Loh, saya bisa melakukan ini zaman kula melarat. Kula nu zaman melarat, kula nu nate pas merantau nu beras kula karek sak kilo, cek ngrumat santri papat, niku kula bagi. Lho, pas niku ana sanca kula bare mondok Mekah, kula sangoni. Di pikiran kula sederhana, lho, jenengan melarat kok nyangoni kula. Lho, karena saya setuju, ana santri di selera ngaji ini Mekah, aku setuju. Mulane aku melarat tak sangoni. Kowe ora perlu nyangoni aku, kowe mesti ra setuju kan ana santri melarat. Sing setuju kudu nyangoni. Nah, kowe kan orang keur melarat mikir awakmu dhewe, mulane awet. Tak jamin melarat iku awet. Angger kelakuan cek ngono ku awet. Wong syaratnya wong ana jalan keluar ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Angger takwa dikai jalan keluar mbek Pangeran. Nak mbok mafhum, sing ra takwa ra pati dikai jalan keluar. Tapi ora usah mbok mafhum. Nah, termasuk mau wis kere egois. Mengenai jare Nabi, dunia cek selamat itu syaratnya sing sugih lomo, sing melarat dongakno, loyal maksudnya. Lagi zaman akhir kan gak, sing melarat medit, sing melarat hasud. Sempurna kan elek itu. Nah, ini fatwa Imam Ghazali. Makanya saya tunjukkan halaman. Siapapun yang menentang fatwa saya sore ini, cek dulu di Ihya. Kalau kurang percaya, cek di syarahnya di kitab Ithaf. Karena kadang saya itu kalau belajar Ihya, kadang ya ragu. Ini pendapat Imam Ghazali bener tau orang kurang egois, mulu awake dhewe. Sehingga pentingnya syarah itu dikonfirmasi. Ternyata yang nyarahi kitab Ithaf dikarang Said Zabidi, beliau setuju. Memang harus begitu. Ya itu tadi, kalau orang hanya digerakkan mikir hidup besok, berarti Anda ikut menggugurkan wajib haji dan zakat. Nah, kalau sampean tanya, Gus, tapi kalau akhirnya tetap ra kelar kaji, tetap lumayan. Mun kula hitung, kula ini peneliti, nggih peneliti tekstual, nggih peneliti usul, nih Pangeran. Kulo bayang dong, kulo kan anak kiai putu kiai, ini betul betul sombong. Kulo anak kiai putu kiai. Kulo kita ini, kulo sering rapat madrasah mimpin berkali-kali, boten rasah hitung. Guru-guru tak omong ini, wes ah, kowe ngandel aku, kowe nyiapno duit nggo kaji. 3 juta, kanggone keluarga jadinya 1 juta. Engko baliknya 2 juta, engko anak loro jadi 1 juta meneh. Tapi baru kayak ada kisaran uang 1 juta, 3 juta, medunnya 1 juta. Tetep pas rapat madrasah kowe iso mikir. Tapi nek ning omah ora ono dhuwit 20.000, kowe iso mikir rapat madrasah. Jadi bayangno ora kasil lah, maksud aku tuh bayangno kasil. Tapi kan kisarannya kan masih 1 juta turunnya. Maksud tak oke contohnya. Misalnya Rukin nabung tiap bulan itu piro kan? Satu angel, contohnya angel. Tidak, menurut saya, ketika Metro TV, TV One itu memberitakan orang tukang parkir nabung satu hari 10.000 iso haji. Di Solo ada tambal ban satu hari nabung 5.000 iso nopo haji. Kemarin di Jombang tukang becak satu hari nabung 10.000 sekarang haji. Ora usah nyindir, kowe men rokokan terus ora usah kan, itu terlalu ekstrim. Enggak, itu sebenarnya itu berita nasional. Kalau mutawatir itu nggak perlu adil dan tsiqoh, wong nopo? Mutawatir. Pasti berita itu benar, wong nopo? Mutawatir. Aku bayang no, misalnya saya seorang ustadz, guru madrasah, tukang becak. Tiap hari nabung 10.000, terus sak bulan kan berarti 300.000 ya? Iya. 300.000, berarti kalau 6 bulan 3 juta ya? Terus setahun kan 3 juta, 10 bulan kan 3 juta. Kalau 6 bulan berarti kan 1,5 juta gitu guys. 18. 1,5 juta. Bener? 18. Maksudnya tiga gampang ya, 1,5 juta lah, 3 bulan atau 10 lah. Kira-kira Mustafa rapat madrasah ning omah duit 20.000 bojo ngamuk. Ambek guru madrasah sing rapat ning omah duit 1,5 juta. Meskipun yakin gak dipakai loh karena diorientasikan haji. Kira-kira uteknya nempel ndi? Nggak kira-kira. Mesti sing 20.000 pas rapat turu. Apa meneh nak rapate madrasah piye carane nggih pager fasilitas mesti dhuwit sing mbok ora krungu perkarane. Enggak, ini yang bayang kayak yang tukang becak yang di Jombang itu kan satu hari hanya 5.000 dia bisa haji. Yang tahun kemarin yang diliput itu tukang tambal ban, tukang tambal ban ontel lah, ratio tambal ban, tambal ban ontel. Nah, contoh sing elek Madura, pengemis iso haji wae ora kena. Malah iso wayah barang pengemis Madura. Kalau dikandani santri Madura, Gus kalau ada pengemis di Batu Amar jangan kasih. Kenapa? Itu istrinya 2, 3 itu. Malah parah nanti. Pengemis kok istrinya. Iso hitung satu hari 50.000, sak wulan piro kan? 1,5 juta. Terus setengah bojo 3 cukup. Mangane kangkung kabeh. Parah. Artinya gini loh. Orang itu melihat Ihya itu salah. Kadang-kadang hanya menyimpulkan Ihya itu kitab tasawuf. Sebenarnya Imam Ghazali itu punya kalkulasi rasional. Ketika fatwa itu berlebihan, itu akan menggugurkan kewajiban haji dan zakat. Lebih celakanya lagi kata Imam Ghazali, yang nanti menguasai harta itu orang-orang fasik dan akibatnya nanti hadmu hadzal akan menghancurkan ini agama karena orang-orang soleh tahta syaukatil fusaq, karena orang soleh nanti di bawah dominasi orang fasik. Nah, ini monggo pokoknya mulai ngaji niki. Ya pokoknya sampean sering matehai malaikat Mikail. Malaikat Israel ora usah Fatihai wis teko dhewe niku ora usah difatihai wis kenal wis. Wis malaikat Mikail sering Fatihai. Karo dene malaikat maratem ora bensin-bensin yo gumun betah melok iku kok napa. Lha itu Imam Ghazali membicarakan detail, beliau membicarakan detail. Beliau ngendikan kemungkinan harta itu dari halal, dari haram, kemudian efek dari fatwa itu adalah tamtaddu aidil zalamah wal fusak, yaitu ada dominasi syaukatul fusak ala solihin. Ya. Ini yang paling kita takutin, apa syaukatul fusak ala solihin. Ya fusak bisa kelas-kelasan, ada yang kelasnya kafir, burohno mempekerjakan muslim, ada yang lokal misalnya internal lah maksudnya. Wong ra salat terkenal berdua senengane sindenan dangdutan burono santri sing penggaweane salat terus Quran mau gara-gara iku. Jadi kula waca, moe sampean ora percaya kok sinaoni dhewe. Nek iso ya cukup tak terangno iki. Tapi nek sing nentang kuwalat tenan ngono, tak dudono alamane yo jan nentang. Kowe ora sinau kandhane sinau ora nentang. Kula waca iki. Wa amal ihtimal al khamis wa wa al-iktisar ala qadril hajat. Jadi tentu pakai wakil Pak, halaman itu kata sampai pakai banget. Benten kitab lu halamannya kata-kata nih. Pencetakan DKI halaman 500, halaman pinten 147. Teng kitab kula sing Toha Putra niku 108. Kula gadah kitab Ihya niku sekawan nopo pinten. Beda cetakan sedanten. Kuwatir nak cetakan sitok salah delok sitoke. Sampeyan salah ora kan gak roh aman. Kok kula niku saking GR kula gedhe lho. Angger maca kitab ora iso iku protes. Kok aku nganti ra iso wah aneh. Si salah cetakan. Nah kowe kan gak bener ra iso. Dadi kula niku saking pede kula niku anggere salah ngaku nganti ra iso maknani iku salahku nang ndi. Mangkel. Kok iso nganti ra iso yo. Cetakan. Aneh kan maksudnya. Tapi ra iso kan gak aneh. Aku paham nganti ra iso. Wo jebule tak delok cetakan yo keluwen lah, kadang ra ono lane, mestine ono lah. Wah, parah muson. Gara-gara trauma niku kula nu nak tuku kitab iku mesti benten percetakan. Misale beli Darul Fikr ya bareng BDKI, nak beli Toha Putra ya mbek Haromen. Kitab-kitab induk. Nak kados kitab takrib malah lali kula jumlah piro, puluhan mungkin. Dari mulai sing tulisane ulama alim sampai cetakan Beirut, DKI sampai cetakan wah macam-macam. Gara-gara trauma niku, kalau nate sinau Ihya itu ada halaman gak iso blas. Tak akal ya iso. Ape tawadu, ora mesti ana sing salah, mosok aku ora iso aneh kamu. Padahal kok jebule cetakane nopo? Cetakane nopo? Salah. Nah, gara-gara trauma niku kula gadah cetakan macam-macam. Sampeyan enak gak iso. Biasa wae, tenang. Golek terjemahan, terjemahannya salah ya ora pisan, tenang. Wis penak wes kok sampean ku penak. Sampeyan tembus swarga mergo fadhole Allah. Wis penak. Ora ono syarat tembus swarga kudu ngalim, kudu ngaji. Wis pokoke anggere entuk fadhole Allah mlebu napa? Swarga. Pokoke gelombang kedua iku wis nglarakno ati. Para penggemar. Para wong alim mlebu swarga. Sing maca Ihya, sing walim. Yang kedua dan para penggemarnya. Kayak pengumuman gelombang kedua, guys. Masuk Syekh Abdul Qadir Sultanul Auliya, pengumuman kedua tetap dan para penggemar. Baru ya. Ya, tapi kayak kudu rido, iku kersane Pangeran apa? Mun kula waca tenan nggih. Kula suwun kanca-kanca sing sakniki tesih melarat. Tetep kudu duwe cita-cita wae. Umpama ora kasil kaji, ana kisaran 1 juta 2 juta paling gak kowe nak rapat madrasah, nak kowe ustad. Utawa ora rapat madrasah tapi rapat keluarga nukokno tas anak ape sekolah. Iku utek ora terlalu coplok nemen-nemen. Kowe sik ana cadangan, ana napa? Kula niku termasuk kiai rodok rapati melarat ae, nak tiap tahun anak kula ojo tas wis mikir. Pemene sampeyan. Lah iku nak misale ngono terus nganti mati ra agama ora keduman mbok khidmai. Ini kula waca tenan ya. وأما الاحتمال الخامس وهو الاقتصار على قدر الحاجة. Kemungkinan kelima manusia itu الاقتصار على قدر الحاجة. Supaya dene zuhud, الاقتصار ngringkes على قدر الحاجة ing atase kadar sak hajate. مع الاكتساب sertane mergawe بطريق الشرع kelawan dalan syariat من أصحاب الأيدي saking wong kang duweni kemampuan. فهو الذي نراه لائقا بالورع. Yaitu sing tak anggap paling layak yaiku jenenge wara. لمن يريد سلوك طريق الآخرة. Ya nek sing kepengin orientasi nang akhirat pokoke mergawe sakadare, sing penting halal. Dan itu bagus لمن يريد سلوك طريق الآخرة. Tapi dari Imam Ghazali ولكن لا وجه, tetapi ini ora ana wajah iku maujud. Ora ana alasan iku maujud لإيجابه keduwe majibno ikilah fatwa على الكافة ing atase umume wong. ولا لإدخاله lan ora kena nglebokno iki fatwa في فتوى العامة dalam fatwa terbuka. Jadi begini, ini rungokno tenan, sampai salah paham. Sebetulnya kalau orang orientasinya akhirat, yang penting iso mangan sesuk, sudahlah, yang penting bisa makan sesuk cukup. Tapi kata Imam Ghazali itu bagus untuk waroi, itu bagus untuk waroi. Nggih. Nah, masa kudu waroi nganti iya, cara bahasa Indonesia warok itu perkarane elek Ponorogo, wah repot. Jajane nak cara bahasa agama, waroi itu nak disukun wakof, itu yo warok. Tapi warok bahasa Indonesia itu artinya elek. Wah, mulane tak maca waroi iku perkarane, Mas. Karena utek elek malah salah paham, malah repot meneh. Lah itu kali kok salaf mbek salafi saiki wis beda. Dhisik wong muni pondok salafi ku ya pondok-pondok koyo Lirboyo, Sarang, jenenge pondok salafi. Saiki maknane salafi ku wis ora ngono iku. Dadi donya ku ya ru. Dhisik ku Mustafa wong pilihan, saiki ya Mustafa Jenggot ngono ae. Saiki apa? Mustafa Jenggot ngono ae. Jadi donya ku sapa? Rubah. Lah ya dhisik wong muni warok iku ya wong sing ngadohi dosa iku jenenge warok. Mbon iki rungokno iki. Orang yang hanya memiliki kebutuhan besok itu bagus untuk status waroi dari Imam Ghazali. Tapi ولكن لا وجه لإيجابه على الكافة ولا لإدخاله في فتوى العامة. Tapi itu tidak boleh, nggak ada alasan untuk dikatakan wajib pada semua orang. Dan fatwa itu nggak boleh difatwakan secara terbuka bahwa orang harus hanya memiliki untuk kebutuhannya besok. Alasan Imam Ghazali لأن أيدي الظلمة تمتد إلى زيادة على قدر الحاجة في أيدي الناس وكذا أيدي السراق. Karena orang-orang dolim itu paling sangat berkeinginan menguasai harta sebanyak-banyaknya. Pemenang maling-maling, koruptor-koruptor, سراق saiki maling, anak maling titik entuk duit sithik, nak maling duit negara. Pemane maling aset-aset negara. Artinya ngeten lho dari Imam Ghazali, nak kowe nyarano wong soleh-soleh duwe duit mangan sesuk, ya oke lah untuk nggo waroki oke, tapi akhirnya dunia dikuasai wong dolim. Mergo wong soleh ora duwe kompetisi ngumpulkan harta. Engko akhirnya sing sugih wong dolim, sing kere wong soleh, dan itu awal dari pelemahan agama. Rumah mau saya rumah sama kowe juga terus kondang tapi awas ya. Ben tak biarno ning akhirat ning gara-gara. Masa jenenge Mustafa lah, Mustafa palsu wae. Jenggot. Nah, Mustafa sing asli kok Kanjeng Nabi Muhammad Al Mustafa. Mustafa liyane opo? Pilihan deh. Gak usah wedi mbek Mustafa, Mustafa palsu. Ya coba hormati, perkarane sepuh napa? Jenggot. Terus orang hormati wong sepuh iku. Jenggot. Dosa. Wong sing kudu dihormati kan wong alim, wong sepuh, wong melarat. Iki entuk jatah lah kene wong akeh. Sing kudu dihormati kok akeh. Wong bingung ya wajib dihormati ya sakake. Jadi paham ini jelas ya. Nak wong soleh menguasai mau kifayat yaumin biyaumin cukup sehari-hari. Masalah li anna aidiyad dolamah tamtaddu ilas siada. Wong nak sing mentale dolim, dia sing mentale nopo? Dolim itu kan pasti investasinya besar-besaran. Saiki misalnya sing dolim kan ya kepengen duwe bus 100. Sing soleh sing penting iso mangan sedina. Akhirnya sing soleh tukang gudang, sing dolim majikan. Apa ra ino wong soleh? Wae salat kon ngubah bis. Sing bosem demenan ora lara. Lho nggih kula nu nate cerita teng ngaji niki. Kula nu nate dhe kanca. Pernah janggal, Gus, biasanya Nabi itu tidak pernah sini sama orang fakir, kok ada hadis kadal fakru ayakuna kufron. Fakir mendekati kafir. Walhasil ada seorang teman tuh diuji pangeran melarat buruh ning gone non muslim. Lah isane nyuper nggedalu kon ngetelo ning klub tangisan deh. Waduh, aku iku zaman mondok ngaji al isti'anah alal maksiyah, aku maksiyah, nulung maksiat maksiat iki ngetero wong ning Maksiat. Ning maksiat. Mok krono tuh tugas mergo aku supir, nangis. Piye iki jajan wis kejadian ngono. Sakire ning kono kula tobat, Gus kula tobat wis ora tampa, wis kliwat ta. Mulane cangkem lu jelek. Hadis itu cocok ra cocok iku kudu iman nek iku dawuhe Nabi. Oh, coba kowe fakir dikritik kowe mutung. Lha itu kan gara-gara dia fakir, jadi gak siap nopo hadis kadal fakru ayakuna kufron. Bareng ngalami dadi buruh non muslim. Kon ngetero ning-nggon maksiat. Tangisan. Lho kula niku ora sugih. Jadi mereka sampean orang ulama terus roh hadis fadhail ulama gak terima. Wih repot. Kita harus menerima kebenaran meskipun kowe rapati cocok. Lho kula lah ora pati siap lho rumangsamu kowe tok sing ora siap. Aku lah ora siap, aku ora sugih kok rumangsamu. Cuma lu ora siap kowe kan. Aku ora sugih lah kan keramat. Tetep makmur lah kemana. Tetep diurusi pangeran maksudnya, serang arah terlantar lah. Kemudian sebenarnya akhirat tambah gaya-gaya kula misalnya. Mak nyafati Mustafa mikir saya. Wah, gerdene ra setuju fatwaku ya tak biarno. Lucu. Luar no. Ya itu tadi, kalau kamu menyarankan orang soleh hanya punya sehari itu, Imam Ghazali fair, itu bagus untuk waroi Anda. Itu bagus untuk waroi Anda, untuk sikap hati-hati Anda. Tapi masalah urip itu dia musuh. Ketika wong soleh do hanya menguasai sedikit harta, harta yang lebih di dunia ini akan dikuasai orang dolim, orang fasik. Dan itu akan menguasai dunia. Artinya wong soleh di bawah dominasi wong dolim. Ya masalahnya kan ning ngene iku. Mulane mikir urip ku mikir, aja mikir awakmu tok. Masa mus kondang to. Ngaji, mulane ora iso ngaji. Ya nek iso ya anut Gus Basis, sampeyan nganti ke alime padha terus andure. Lagi sowan aku mun Gus mun bebas anut nih mun padha alime ngono. Wis ngono dadi kan kula wis seneng mawon. Yo, meskipun aku mamang tak muni yo. Aku mamang lah boleh yo. Wah, ikhlas. Tapi nanti dong akhirat kira sanjuk syafaat ngono bengok-bengok. Paham ya? Jadi ini jelas Fatih Imam Ghazali, walakin la wajha li ijabi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal amma. Mergo li anna aidiyadz zalama tamtaddu ila ziyada ala qadril hajat fi aidinas wa kadza aidis surah. Masalahnya saat orang soleh iku duwe sak kadare, wong dolim-dolim kepengin berkuasa lebih, dan itu efeknya luar biasa. Akhirnya wong soleh jadi buruh, sing dolim jadi majikan. Wa kullu man ghalaba salaba, wa kullu man wajada fursatan saraka. Akhirnya anggere wong sing menang ya njupuk wae wong kadung menang. Sing tok kesempatan ya nyolong duwe kesempatan. Sing soleh ra duwe kesempatan. Dan sebagainya dan sebagainya. Wah, niki kritik Imam Ghazali. Terus niki kula waca boten nurut nggih, mengke golek piyambak. Terus baris ke-8 napa pinten? Terus وأما التضييق فهو أن ما فضل عن الحاجة من الفواكه واللحوم والحبوب ينبغي أن يلقى في البحر أو يترك حتى يتعفن. فإن الذي خلقه الله من الفواكه والحبوب زائد على قدر توسع الخلق وترفههم فكيف على قدر حاجتهم. Iki Imam Ghazali mulai guyon, ulama iso guyon. Guyone ngene jare Imam Ghazali. Karo dene iwak ning segara iku akeh. Rungono, iwak ning segara kan akeh lho, mus tongkol bareng. Melon yo akeh. Nah, wong mau mangan kok dengan hajat, misalnya melon sitok kan dipangan wong papat. Lah, Pangeran gawe akeh liyane kudu dibuak ning segara, mergo mangan luwih. Gak oleh, lu nganti buak entek mergo nak mangan koyo rugen nganti wareg-wareg. Artinya ini lho, umpama wong mau dikon mangan qadril hajat, itu buah yang melimpah di dunia. Iku liyane kon buak ning laut. Perkarane wong mau mangan qadril hajat. Taruh saja misalnya saiki, misalnya wae musim semongko. Wacara ning gone ngaji Jalalain musim semongko kabeh sufi. Sufi, jadi semongko sitok tak pangan aku, Rogen, Mustafa, Mas Tri, terus Kiai Misbah, semongko sitok wong limo. Berarti sak ngaji Jalalain butuh semongko 6. Padahal panen semongko melimpah, berhubung liyane sak dhuwure hajat itu haram. Terus dari Imam Ghazali itu buane segoro wong haram, mergo angger luweh. Angger luweh napa? Haram. Mencari Imam Ghazali, nak pancen ngono, iku berarti أن يلقى في البحر أو يترك حتى يتعفن, nah, kon ninggal nganti mambu. Mergo wong mau disaranno duwe على قدر حاجة. Mun kula hitung mawon 1 2 3 4 itu nggih 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Mun niku baris ke-12 nih. Jadi sing ada tanda tanya. Terus ثم يؤدي ذلك إلى سقوط الحج والزكاة والكفارة المالية. Terus fatwa itu ثم يؤدي mongko nuli nekakno apa ذلك mongkon-mongkon fatwa sing wong mau duwe pakanan sesuk إلى سقوط الحج maring gugure haji والزكاة lan gugure kewajiban zakat والكفارة lan gugure kewajiban kafarah المالية kang bangsa dhuwit. Saiki misalnya wonten tiyang mateni tiyang secara tidak sengaja, niku diae cek 100 unta. 100 unta nanti kalau hitung duit saniki 3 miliar 600, pinten? 3 miliar 600. Niku hebat Imam Ghazali, ngeten maksudnya, niku rungono tenan. Awas mesti agak anut. Nah, liyane ra anut pantes, kowe iku potongane khusyuk perkara. Dadi nek ra anut mangkel wong. Nah, liyane ra anut ketara kaya rugen nek mlaku wanita itu. Cara santri ra nurut iku pantes. Nek mlaku dhewe jebule gak wong. Nurut kan ngenyek wong to. Mesti jujur mawon. Nek rugen ra nurut ketara. Rokokan gila-gila ngalor ngidul. Pantes ae cara ra nurut. Lah, Mustafa kan duwe nak mlaku ra mlek gak jebule. Gak nurut kan mangkel wong. Lah, tak wajib nurut tuh Mustafa. Saya ini mesti tak bedai. Wong melanggar sumpah, wong sumpah biasa, nak melanggar iku bayar kafarah فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. Wong melanggar sumpah wae kafarahe kon ngekeki mangan 10 orang miskin. Lah, nak wong ku kere kabeh mau cukup mangan sesuk. Lah, wong melanggar sumpah tuh bayare piye? Artinya Allah ngendikan kowe nak melanggar sumpah ku bayare make mangan 10 miskin. Jebule wong zuhud fatwa, wong duwe dhuwit kudu sak cukupe sesuk. Lho, berarti perintah kafarah gak mungkin bisa dilaksanakan. Mergo sing wajib bayar kafarah ya kere pisan. Paham ya? Saiki wong kaji tamattu. Nak melanggar tamattu mesti bayar hadiyu, bayar sak wedhus sitok. Bareng kon bayar wedhus mbek Pangeran, "Mus bayar wedhus, kowe melanggar sumpah." Jare tiyang kan duwe kecukupan sesuk tok, Gusti. Dhuwit kula ki 20.000, wedhus kali juta. Kacau semua, artinya dari Imam Ghazali semua tatanan Islam itu kacau gara-gara fatwa itu. Imam Ghazali wah ngamuk, ini dino ini ngamuk. Aturan Islam itu gagal gara-gara fatwa itu. Lah ya wong melanggar sumpah wae فكفارته إطعام عشرة مساكين. Lah, saiki nak wonge mau duwe كفاية يوم بيوم, mau duwe cukup sesuk, iso gak bayar kafarah sumpah? Gak iso.